Ndara Werkudara dimong Gareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek Gareng mati, ikhlas nek Petro mati. Ora. Ngomong begogok nang kono. Sampeyan tau tate dimong Gareng napa durung? Durung ya wis. Ah, syukur. Oh, jan angel kok Baladewa niki jan. Ndur aku takon ngopo? Ndara Werkudara, Ndara Janaka aja mbelani kok Sinuwun Ndarawati kok ora mbelani. Kosek to. Aku dibelani Gareng dek kapan? Belum. Sampeyan niku duwe garwa 3. Niku ora liwat nembung apik-apik to, metu mburi kabeh to. Iya, sing ngunangi sapa? Sing ngunangi sapa? Sing ngunangi Ndara Permadi. Sampeyan ajeng dicekel Ndara Permadi. Nggih to? Ndara Permadi nalika semanten dielekke kalih Gareng. Gus, nika Kang Raka, ampun ketegelen. Mbok menawa jodoh niku garising Gusti. Lho, Ndara Rukmini Setya Buma Jembawati arepa dijukuk saka mburi, nek pancen padha tresnane wong sing jeneng anu nambut saling akrama niku gegarane ming seneng keplok tangan loro. Nek wis do keplok tangan loro ajeng dipundi meneh. Terus Ndara Permadi nyekel sampean ora lahir batin niku nek ora dibujuk Gareng, ta sampean sirna saka tangane Ndara Permadi. Lho, apa ngono tenan? Weh, domongi kok. Asli kula krungu dhewe. Welah dalah. Iya, semen aku njaluk pamit tak mbelani nolo Gareng. Saman tahu durung dilabui nolo Gareng? Urung masa dilabui. Saman krasa mboten jaman digoleki balane Kangsa teng Widara Kandhang. Iya, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana karo Udawa sing gelut Gareng. Saman mate mboten. Gareng niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane Kangsa. Nika ora Gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Ning dhewe labuh-labet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike Gareng nang kono kuwi? Wah, edan. Iki ngono aku dilabuhi Gareng. Wah, keparat. Kowe ora omong ora tolak ajare. Wis tau dilabuhi Gareng ora? Gareng ki anakku. Waduh, klenu e. Gawe anteng Jatmika. Lambene digawe rada mesem men disawangke kepenak. Mripate digawe mblalak-mblalak. Men disawang ya kepenak. Cul gendeng kur kabeh ya muni kur kabeh. Ora ana kur kok karo mamah. Niku ora ana. Nek sindenku ora wah wis gagas niku wis marahi nek ora gedhe atine jembar ususe dawa gedhe atine dawa gedhe ususe dawa gedhe atine dawa ususe niku wis ora kuat nggawa sindenku ora bakal kuat. Oh nggih tenan ngerti wis linggo nang panggung ya wah ibut dhewe ra karuan ndi sing setagene kurang kenceng ndi sing bengese kendledeken dibenake ra. Mangga terus do nyekel HP do selfie ndi sing lambene ngisor dijokke sithik. Kamu kepengin ngerti apa to kang dadi carunane dene mengkono rasa pangrasa munggir. Hyang Bathari. Ana apa Duryudana? Gesturipun gesang kula menika boten jenak. Gesang kula menika boten tentrem. Kula gesang wonten ing Madyabada menika ngibaratipun kadidene ancik-ancik pucuke ngeri. Lire piye dene kowe matur ingkang kaya mengkono? Iya, sabab kula menika gadhahi mengsah minadyan sami nyebat menika sederek kula piyambak. Nanging tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklakan menika mengsah kula ingkang kedah kula singkiraken. Mboten sanes kejawi namung para Pandhawa. Monggo Pandhawa dinten sak mangke nedya mbangun negari Ngamarta. Kuwatir raos sing manah kula menawi kalukeng ngerat utawi kuncaraning negari Ngastina menika mangke kendhih krana kuncaraning negari Ngamarta. Tan wurunga muspra tanpa gunanggen kula lenggah dampar negari Ngastina. Negari ingkang ageng tuwing agung. Nyatanipun kawon perbawa kaliyan negari Ngamarta menika angka sewisan. Dene ingkang salajengipun niat kula nglembahaken para sepuh namung damel srana supados sak mangke Pandhawa aja nganti lono urip ing alam padhang.
Pandhawa ndang dicuncuk peta umuripun. Kula selak kepengin nyumurupi Pandhawa menika ngatang-atang dados bathang sirna saking lumahing bumi kureping langit eyang badari. Tobat. Duryudana kula wonten paring dawuh. Ibarate kaya tetembungan tumbuh entuk tutup. Liripun kados pundi Pandya Bedari paring dawuh mekaten. Ngerti ya? Wis ana sawetara dina iki pancen aku kuwi nampa penangis anakku lanang ya kuwi Bathara Kala. Ingkang kepengin banget ya kuwi mangan daging bocah Sukerta mongko ingkang den ajab sarta diincim tanuli kejaba para Pandhawa. Mula gandeng kowe duwe niat gawe patining para Pandhawa kowe aja kuwatir ya nggih, aja kuwatir. Dina samengko gandeng wis matur marang pon ibu. Aku sago gawe srana patining para Pandhawa supaya gawe lega atimu Duryudana jagat Dewa Bathara Kanjeng. Aturaken panuwun ingkang tanpa pindhan. Dene jengandika Kanjeng Hyang sampun kepareng udaneni menawa dados niating manah kula Kanjeng Hyang. Iya. Nanging kejaba saka kuwi nggone pon Hyang bakal mbudidaya gawe patining para Pandhawa kuwi ibarate kaya dene Jer Basuki mawa beya. Ora ana wujuding gegayuhan ingkang tanpa pambudidaya sarta tanpa prabeya. Prabeyanipun menapa? Kula badhe sagah ngudaneni. Aku mung njaluk ya nggih upama mengko Pandhawa kelakon tekaning pati. Sesa upama wis kelakon perang Bratayuda Jaya Pinangun tak jaluk kanthi banget. Kurawa ora bakal kelakon munggah ning kasuwargan utawa ning alaman para sowan ngersaning Gusti nanging tak jaluk kabeh kuwandaning para sata Kurawa sok maneh dadi balaning Bedari Durga dene kuwandaning Kurawa dadi panganing baju barat. Piye sago ora Duryudana? Kados pundi paman pun dipun sagahi mawon mboten apa-apa. Kula bincang boten pikantuk margi. Sampun to, bincang menika sampun dipun aspal sedayanipun. Dados mergi menika padhang sedaya. Kuwandaning para sata Kurawa dados panganing baju barat. Tiyang yang sampun pejah menika mboten badhe ngrasakaken dhateng raganipun piyambak-piyambak. Raga menika badhe dipun jur krana dipun pendhem utawi wonten petak wonten ing siti raga menika badhe dipun jur dening gagak dipun odol-odol dening satu kewan sampun boten ngraosaken dipun ikhlasaken kemawon. Iya menawi namung menika pitumbasipun dipun sekseni kiblat papat segara gunung isining rina wengi. Duryudana sak kurawanipun sagah winjang menawi pejah wonten Bratayuda. Kuhandanipun dados tedanipun baju barat. Bumi langit nekseni lho, Nger. Kok mekaten to, Nger? Ngantos panjenengan ngiklasaken dhateng raganipun kadang-kadang panjenengan piyambak dados tedanipun baju barat. Oh, nuwun sewu, Nger, menika lepat, Nger, menika lepat. Wis sampeyan rasakaken gunung tanpa duna, Kakang Durna. Sampeyan mingkari nglakoni. Kosek, Dipati Kosek, aku ora nyoroke ragaku dadi panganing baju barat lho, Di. Nuwun sewu, sampeyan iku klebu Kurawa. Dudu, kula dudu Kurawa. Kula niku mung wong neneka, kula niku entuk pangkat derajat minangka dadi pendhita wonten negaring Astina. Dadi kula menika sakjawining rangkah para sata Kurawa. Nek ngoten sampeyan ora lahir batin litresna karo Kurawa. Lahir batin ora sampeyan ngandhake lahir batin kok ora gelem dadi panganing baju barat. Bodono. Wonten dawuh. Ketok lorek sampeyan lahir teng Astina, batin sampeyan ngrangkul Pandhawa. Oh, mboten, Nger, mboten. Mboten. Lahir batos kula menika sumya dhateng pangrepaduk anak Prabu Astina. Nek pancen lahir batin ora sandadakaken gunung tanpa guna. Napa sing pun kula ngendikake kudu kelakon lan sadaya kudu ngestu padha dawuhing Nalindra. Oh, lole. Ora sah lola-lole. Sampeyan ki mingkari manut kok angger anu ming lola-lole, lola-lole. Pundi buktine nek sampeyan tresna kali Kurawa? Oh, inggih, nggih, nanging ngaten. Kula namung ndedhek kersa paduk anak Prabu Astina.
Sumangga, Ger. Kula Duryudana wonten dawuh, Eyang. Dina samengko aku njaluk pamit tata-tata ngrakit cara supaya aku bisa gawe patining para Pandhawa luwih saka Bage bisa gawe patining Semar. Merga Semar kuwi pancen dadi klilip tumraping para baju barat. Kula semanggaken nanging Kurawa aja padha mangko asta wisa lumung ngentasi perkara ya, Ger. Ketawna sangganing para sata Kurawa nderek marang tindak ora ketang wing padha laku dedemitan sing baku nekseni nggonku bakal gawe srana patining Semar Badranaya. Sering sambikala tansah pinanganing kawidadan. Aku ngaturake pudyastawaku katur ngersane Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi karya bombong raos sing manah kula. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu Ndarawati. Yayi dawah sami-sami. Sawetawis Yayi lenggah wonten ing Karang Kadempel. Inggih kasinggihan mekaten. Mboten cecala ingkang mangrumiyin kaliyan Ingkang Raka Ndarawati. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Mugi kaskecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawula nuwun sampun boten kirang prayogi. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yayi. Dawah sami-sami kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing Raka ing Mandura mugi katur. Kula tampian dadosaken suka marwata suta. Raos sing manahipun ingkang rayi ing Ngamarta. Wah. Kresna kakangku aku ngaturke bektiku katur. Ya Werkudara ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Baladewa. Aku ngaturake basaku katura. Yo, Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Yo. Arjuna ndak tampa pangestuku Tampanana, Janaka ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Sinuwun Mandura, Sinuwun Ndarawati, Nala Garing ndak tampa. Iya, Nala Garing ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih Sinuwun Ndarawati, Sinuwun Mandura. Iya, Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana, Petruk. Yo, Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kuwi ngopo igong tenguk nang kono kuwi? Kuwi iki jane nggone Ndara Janaka. Nek Sinuwun Ndarawati iki wangune jejer karo Ndara Janaka. Waspadakna Petruk. Iki Raden jangan nangka. Janaka jangan nangka ora. Bagong ayo mikir. Wah, ngreget-ngregeti sesawangan. Alah menganggon kene sedeloke kok ora entuk. Ha Sinuwun Ndarawati tak jejeri menang bae kok. Nggih Gus nggih. Iya Bagong ora apa-apa nggih. Wilujeng pangestuku Tampanana ngono nggih. Ndara Baladewa wilujeng Den. Yo Bagong slamet pangestuku Tampanana. Nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Jawi nika bungkusan apa? Lho. Aku ora nggawa apa-apa Bagong. Wo ya dudeke sampean. Wis toko mlebu. Nggih pangestune kula niku wong cekat-ceket e. Kudu dheke barang tak gawa nek kula niku karang semangat kok. Siap ngoten niku wis beres. Yo Bagong ya ora apa-apa tak ijolane. Nggih. Sinuwun. Enten apa? Kakang Semar sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka saputra ana ing Karang Kadempel. Sejatine aku kepengin nanjihake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Dene wis sawetara wektu ninggal marang negara Ngamarta kuwi karepe kepiye kersane Kyai Aji. Aku ora ditareni babar pisan. Mula nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ana ing negara Ndarawati tumuli tak kanthi sowan ning Praja Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung. Mongko ujaring aturing para nayaka lan punggawa yen to Pandhawa lenggah ana ing Karang Kadempel. Pancen sampun wonten sabta ari kelungguhan menika ndara-ndara kula Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel. Niatipun mboten saged kejawi namung kepengin caket kalian para kawula jaragan ndara-ndara kula Pandhawa menika nggadahi niat mbangun Ngamarta. Monggo mbangun Ngamarta ya lahir ya batin ya wewangunaning praja. Supaya wimbo gesanging para kawula kebak ing kanikmatan ing winastan wewangunaning lair menika
boten sanes gesang rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane menika wewangunaning batin. Kakang Semar mengkono. Kula nggih mboten ngerti, lah kok sing dituju kok Semar. Monggo kula niki derajate ngaceplik kula niku namung Panakawan. Ewadene nek ndara-ndara kula Pandhawa pun percaya kali Semar, kula ya ora bakal selak. Jernyatane kula niku wis dituwake, wong tuwa niku ana jarwa dosake metu-metu wis nggawa. Nek disambati ya kudu tanggung jawab. Mula Pandhawa nggene ajeng miwiti ambangun negari Ngamarta menika nuwun sewu lho Den, boten nami kula nilar dhateng Sinuwun Ndarawati babar pisan boten. Ning gandeng Semar sing pun dipasrahi, nggih. Ajeng kula leksanani supaya napa sing dijangka dening pepunden kula Pandhawa sageta kasembadan niku karep kula. Iya, Kakang Semar. Yen to pancen kaya mengkono, aku ora bakal nedya ngebot-boti kalawan kekarepaning kadang-kadangku para Pandhawa, malah yen perlu Kresna nedya mbebantu marang kadang-kadangku para Pandhawa Kyai Semar. Niku wajib. Merga sampeyan niku suwing para Pandhawa. Sampeyan niku ngibarate kaya dene kusir Pandhawa menika kreta lan jarane. Kreta lan jaran menika isane mlaku ya merga kinusiran dening Nata Ndarawati. Kreta lan jaran duwe niat dandan-dandan tumraping negari Ngamarta. Nek sampeyan ora cawe-cawe perkara niki, malah sampeyan sing kula luputke. Lah niki malah kula entuk kanca, kula entuk ruang. Mboten ming Semar sing kudu tanggung jawab bab kasembadanan botenipun Pandhawa mbangun negara Ngamarta, ning klebu panjenengan ya duwe kewajiban gawe cara pripun carane Ngamarta nika kasembatan dipun bangun dening ndara-ndara kula Pandhawa. Ngemuti Pandhawa pikantuk kanugrahan wujudipun negari Ngendraprasta sinuwun Ngamarta nembe sawetawis lenggah dampar. Neng kaindahane Ngamarta sampun wuwuh matikel-tikel. Inggih bab wewangunaning praja, wewangunaning kutha-gara, wewangunan wonten ing Karang Pradesan minggahing wonten Parden. Sedaya dipun sawang ketingal anggenipun menjila tinimbang ingkang sampun Kakang Semariyo. Mula bab niki ampun disangga entreng sinuwun. Kula wis matur bola-bali kalih Sinuwun Ngamarta. Napa-napa niku nek digayuh, wong niku nek duwe gegayuhan, mongko gegayuhane niku becik, gegayuhane niku apik. Niku adat saben Gusti maringake pancoban. Niku wis mesti. Mong gumantung titahe sing duwe gegayuhan niku wau. Iso ngrampungi pancoban menapa mboten. Nek saged nggih kanugrahane bakal tinampa. Ning nek ora ya kanugrahan menika bakal loncat. Mongko pacoban menika werni-werni wonten ingkang magepokan kalian derajat pangkat, wonten magepokan kalian bondo donya, wonten ingkang magepokan kalian kulawarga, wonten ingkang magepokan kalian katresnan. Yo. Mongko abot dhewe pacoban iku nek wis magepokan karo siji mekutha, loro bondo, telu katresnan. Wah, niku ora saben wong iso ngrampungi. Ya ming jalma pinilih sing saged ngrampungi pacoban menika kala wau. Mula nek nganti mangke Pandhawa pun ajeng wiwiti bangun negari Ngamarta, kula percaya, kula pitados pacobane enggal nyaketi, pacobane enggal nyeraki dhateng para Pandhawa. Nggih ming mangke Pandhawa niku iso ngrampungke pacoban menapa mboten? Nek iso lembangun Ngamarta bakale rancak niring sambikala, dene ora nggih sesuk meneh dijangka tegese dina niki gagar wigar tenantuk karya sinuwun. Dereng ngantos paripurna Balwacana kasaru praptaning Nalindra ingkang saking tlatah Sabrang Galea karya cingak kang samya mulat. Ora pangling lah kok. Nuwun sewu, gandeng kula menika derajatipun namung Panakawan. Sampeyan Nalindra. Mula kula kedah ngagem tata krami sinuwun panjenengan menika sinten?
teka rawuh wonten ing Karang Kadempel mongko kula dereng nate tepang kula dereng nate srawung. Sampeyan niku Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Nala Gareng apa iki isih kancamu apa piye, Duk? Lah ngawur, Pak. Aku ora tau srawung karo Nalindra sabrang. Petruk kuwi mbok menawa tepung. Nek ketok-ketok ya aku kok kaya urung tau ngerti. Bagong kae sing biasane srawunge karo wong nakal-nakal. Kenal ora, Gong? Tepung aku. Lah. Sopo, Gong? Sopo? Sik tak iling-ilingane. Oh, udu. Tak kira sapa? Tak kira sapa? Tak kira nek tusi ae udu. Dedeg piadeke le kejem kok kaya ngawur ora. Sinuwun sampean sinten? Yen kowe takon karo aku Nalindra saka Pudak Setegal. Wah. Pudak Setegal ya. Ingkang sudi mestani kelawan aku Prabu Jayeng Logo. Jayeng Logo? Ya. Kusik aku tak takon karo kowe apa kowe jenenge Semar? Mboten wonten kalih kula ingkang nami Semar. Lah pripun to? Walah. Yen ngono ora sisip nggonku kekalangan Maloyo. Ngupaya menyang endi dununging Semar? Semar, ngerti yo aku tekan ning papan kene niatku mung bakal boyong marang kowe. Apa to sababe dene kowe bakal tak boyong? Negaraku ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan. Mongko cetha dawuhing dewa yen to aku kudu boyong Semar. Wigatine negaraku iso maluya temaing jati dadi mamulya. Negaraku bisa sirep pagebluk ing tumama ana ing prajaku ya kuwi Pudak Setegal. Yen to negaraku ditumbali nganggo getih Semar Badranaya, Semar kowe manut ora boyong eneng negaraku dina iki engko. Reng kok kowe to, Reng? Biasane iki Bagong kok wis saya nganggo ganti apa terus sing ngerol kok mengkon Bagong terus. Gareng ya butuh punya nama. Waduh. Butuh tampil. Nala Gareng kowe arep ngopo? Sinuwun Prabu sapa? Jayeng Logo. Ya, aku Nalindra Prabu Jayeng Logo. Sapa iki? Wong kok kaya terwelu nyeletak bathukmu iki apa piye? Wah, iya wangun nek kowe nek nesu wangun padake rumangsane menungsa iki. Wah, lah menungsa. Sapa kowe? Anake Semar sing barep insinyur Nala Gareng. Wah. Nganggo insinyur barang lulusan ngendi rek cerewet Petro rasah nyangkem. Nggo ngapusi iki bebas wae. Insinyur IR. Insinyur Nala Gareng dasar kepara nyata. Kowe sapa? Prabu Jayeng Logo saka negara Pudak Setegal. Kongas nggonmu ngaturake kawan Semar Badranaya, ya kuwi bapakku ya ayahku. Kowe ngandhake ento negaramu ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Lan nampa sasmitaning dewa yen to bapakku kudu dadi tumbal ing negaramu. Ora aku saiki tak takon karo kowe nek pancen dewa paring sasmita karo kowe, kowe mesti ngerti dewa kuwi sing maring sasmita sapa? Dewa sapa? Wewisike kayangane ngendi? Aja mung paton bisa ngucap. Arep awakku kuru kaya ngene. Nek ditanding karo ratu kaya kowe, ganep 10 ora bakal tak tinggal ucap. Leleng tenan. Munia. Dewa sapa wewisike lan kayangane ngendi? Tak paranane kayangane tak takonane apa sebabe kok Semar kudu kanggo dadekke sambel anu apa jenenge tumbal. Dewa ingkang wisik karo aku ming swara tok sing tak tampa. Genah kuwi dudu sasmitaning dewa nanging kuwi tanggamu kuwi nyetel pidato. Aja waton bisa ngucap kowe. Semar kok arep dienggo tumbal. Ora ana wong ngilangi pegeblok kok dadak nganggo tumbal menungsa. Padha karo materi sama padane menungsa.
ilanging pageblong ning negaramu ki kudune kowe merintahke marang para kawulamu manembah marang purbaning Hyang Mahanasa tansah ngucapake syukur ngersane Gusti dene kawula wis diparingi apa-apa dening dewane ya kuwi Gustine ning mergo nggonmu ora tau ngucap syukur mergo nggonmu tau ora duwe rasa matur nuwun karo Gusti Kakarya Jagat mula negaramu diparingi pageblok pelekke kowe kena Boyong Semar waton iso nglangkahi kuwandane Petruk Kandrawala lho piye kuwi Leng apa aku sing gedhe aku ya mung ngomong tok ngene nek kon gelut ya ora wani kok ya men ketok aku ki merabu ngono lho men ketok aku ki rada gleleng ya tak kurbanke kowe wani ora ya wani le wani padha dedege kok adikku wis wani kena kowe Boyong Semar ning kudu nglangkahi kuwandane kae sing irunge dawa kae sing irunge dawa kae sapa kae adikku lanang ayal gojo karang kardempel pira wae wedhus sing mati mungsuh kae ya terus wontene kowe ora wedi mungsuh adikku Petruk langkaono bathange adikku sing matane amba kae ndi sing matane amba ndi nole ora ana wah edian wah wong kok kaya plentong nyentrum ndasmu ya wah Bagong wis mulai nganu omongane sasa karepku dhewe ngapa kowe wani ora Gong wah sing tak wedeni apane ngendi wong pamane wong nedar katetayan ayo metu coba ayo metu kowe apa aku sing tekane panjenengan ayo mundur cegal aku nyaman Petruk kakangmu kae tututana. Lah kok srintil mlayu dhewe. Nututi karo raja kae mau kakangmu iku nek diantem raja kae mau mesti modar. Pecah sirahe truk tututana nggih. Wah jan garing iki wis repot-repotke wong tuwa. Bagong tututana. Emoh lho. Lah kok emoh piye? Aman gareng iki senengane ngono kae kok semen ke wae dirasake dhewe. Bagong aja edan. Kakangmu nantang karo ratu sing arep boyong bapakmu kowe tanpa belani iki piye? Iki ngapa iki? Ora ana apa-apa kok cilik-cilik. Bagong non. Gareng ditututi dibelani. Sapa? Gareng. Kae rak kakangmu to? Nggih. Ayo tututana. Ayo kok sik alon-alon kok. Omongane kok kesusu wong jame isih dawa kok. Kae engko sak diajar ratu Gustine sing jeneng Jayeng Loga kae. Dajar ya men, dajar saka cangkem-cangkeme dhewe kok. Wong bapak arep diboyong kok dadak muring-muring apa? Bagong. Non. Gareng kakangmu tututi. Kok sik aku tak takon. Kula tak takon, ya takon apa? Sampeyan niku rumangsa duwe ponokawan gareng mboten? Lho, gareng iki ponokawanku. Nek kowe ngakoni gareng iki ponokawan sampean, kena ngapa? Gareng kena masalah kok sampean mboten ngewangi. Komedo. Apa ya sampean iki do menyang wong genah ratune wis digdaya gagah pideksa kulite Paja Baladewa dengkul patos. Kok Prabu sampun duka lho Bagong nganten mriki sok nyuwun. Kok malah do meneng wae. Ndara Janaka. Apa Bagong? Gareng niku ngetutke sampean pinten taun? Wis ora iso tak itung. Kok sampean meneng wae. Sampean ikhlas nek Gareng mati. Sampean lila nek Petruk mati. Aku ora bakal ikhlas. Mesti bakal tak belani. Ndara Werkudara dimong Gareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek Gareng mati, ikhlas nek Petruk mati. Ora. Ngopo begogok nang kono? Sampeyan tau tate dimong Gareng napa durung? Durung ya wis. Syukur. Oh jan angel kok Baladewa niki jan. Ndur aku takon ngopo? Ndara Werkudara, Ndara Janaka jombelani kok Sinuwun Ndarawati kok ora mbelani. Kok sik to? Aku dibelani Gareng dek kapan? Belum. Sampeyan niku duwe garwa 3. Niku ora liwat nembung apik-apik to, metu mburi kabeh to. Iya, sing nangis sapa?
Sing ngunangi sapa? Sing ngunangi Ndara Permadi. Sampeyan ajeng dicekel Ndara Permadi. Nggih ta? Ndara Permadi nalika semanten dielekke kalih Gareng. Gus, nika Kang Raka. Ampun ketegelen. Mbok menawa jodoh niku garising Gusti. Lho, Ndara Rukmini Setya Buma Jembawati arepa dijukuk saka mburi, nek pancen padha tresnane wong sing jeneng nambut saning akrama niku gegarane ming seneng keplok tangan loro. Nek wis do keplok tangan loro ajeng dipundi meneh. Terus Ndara Permadi nyekel sampean ora lahir batin niku ora dibujuk Gareng, ta sampean sirna saka tangane Ndara Permadi. Lho, apa ngono tenan? Weh, domong ya. Asli kula krungu dhewe. Wela dalah. Iya, semen aku njaluk pamit tak mbelani nolo Gareng. Saman tahu durung dilabui nolo Gareng? Urung masa dilabui. Saman krasa mboten jaman digoleki balane Kangsa teng Widara Kandha. Iya, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana karo Udawa sing gelut Gareng. Saman mate mboten? Gareng niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane Kangsa. Nika ora Gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Ning dhewe labuh rabet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike Gareng nang kono kuwi? Wah, edan. Iki ngono aku dilabui Gareng. Wah, keparat. Kowe ora omong ora tau ajare. Wis tau dilabui Gareng ora? Gareng ki anakku. Waduh, klenu Wah, saking mempengku. Sinuwun Puntadewa. Piye, Bagong? Sampeyan niku jaman babat Alaswana Marta. Sapa sing nyingkirke jin-jin? Lah sapa? Nala Gareng. Nika niku nek nggon mantra jin pintere ra jamak-jamak. Sampeyan mboten belani? Aku ra iso perang. Aduh, ya. Iya. Ya wis yo, nonton karo aku yo. Nek 150 gue tuku tiket. Iki pancen mengar jaluk dhewe kok. Oh, waduh to, wong tuwa rak dipancal-pancal wetenge. Wis senengane naboki arep menur rejeki kok senengane beda to, Men. Bagong aja kurang ajar. Kowe iki sing marai ndara-ndara Pandhawa ora tau mrene. Anggere mrene tok jaluki tiket. Wong apa kowe? Asline dudu aku, Pak. Asline Bagong sing iki ra menyang Bagong iki. Oh. Sing senengane njaluki apa-apa, Pak. Popo kari. Terus apa jenenge? Terus bakmi. Ayo mau nonton suwe-suwe tekor nek. Men delok wayange dadak ditodong pokari karo rokok semadah. Sapa kowe? Engko tak duduhi wonge, Pak. Ciri-cirine ndase ra tukul rambute, Pak. Kuwi mung dikeki ora njaluk. Wah, wis cilaka tenan. Bagong kae tututono darat-darat sendiri wis tak kendhawa Bapak Semang. Wah, mecece mripate ning kok kendele ora umum. Wah, dalah wangun memper kowe wani. Merga kowe nggawa adimu sing detek piateke dhuwur kaya ngono. Petro. Mundur. Iki tak rampungane. Reng, iki awakmu cilik kaya ngono kok diantem kae pisan modar tenan. Petro. Kowe ora ngiyas karo aku lho. Aja ngatoske banyu ngempukke watu lho. Arep kaya ngene iki nek tanding karo menungsa iki nganti kalah. Wow. Bumi langit tangkep. Wis tenan. Nah, tinggalan. Oh iya. Nek ana apa-apa nyeluk aku, ora sudi aku ora rampungi dhewe. Oh iya. Piye, Reng? Aman. Oke. Anus maning jajaran sekertaning bawana iblis lan menungso murang tata. Lho. Kowe arep mboyong karo Semar Badrayanto dadekke tumbal, apa anggepmu sing doting pendana ngene iki ora ngayom karo Semar Badrayanto ya? Aku anake mbarep. Petro anake nomor 2, Bagong anake nomor 3. Apa tak anggap Semar kuwi wujuding sato kewan kok arep nggo tumbal ning negaramu? Semar arep tak boyong, ora usah dadak nyentri-nyentri suaramu. Wose kowe nek mepalang karepku tak banting ambar.
Piye? Utak banting ambyar. Welah dalah. Wani anakku sing tak wedeni apamu. Leno pangindamu. Wah, kurang kaprayitnan. Ketiban sikilen Dara Werkudara. Aku ngerti saiki. Aku lek muni Dara Werkudara seru banget. Dara Werkudara Dara lagi mlaku terus njangkah. Mulane kendele ra jamak-jamak nganggo teknik kok ya le. Nandangi dhewe ya modar. Lho iki ngopo iki? Kowe iki ngopo Gong? Aku arep kaya Werkudara ya. Werkudara. Dungkulmu mlosok ora. Ayo terus dicetke kae. Yo, wah nek kae imbang le. Wah, Werkudara dasar Baradata. Nalindra. Prabu Jayengloga ya, Prabu Jayengloga. Ayo. Semar tak jaluk. Boyongan Semar yen wis gletak bathange Werkudara. Wah, jebol dadangmu parah. Dara Dara kulon Dara Werkudara Dara Werkudara penak banget matamu ini Dara Werkudara iki biyen ngono kuwi nek muni anu Kantaka mesti cedhakku mesti Petruk kowe nembang wae dhek seneng banget terus grega ngono kuwi lek mlaku. Ayo terus aku dinyanyake gah. Ayo tantra. Ya terus nyanyake. Ya enggak aku nyanyake Dara. Nyanyake ra? Heeh, Gong. Tak nyanyake, Gong. Tak ajarke. Iya jebol sak gegem tenan. Ya wis. Wah nekat banget kowe ora. Nong tang nong tong nong tang nong ngopo ya? Aku dikanane kuwi. Ora salah, tak ajar ora. Petruk iki nekat e. Iki dagelan patet songo barang dienggo paten. Wis ben. Ora ngono ndak idene ora ono. Ayo Tatra, ayo. Ya. Lilo tak aku doanan. Ngantos-antos lho, Den. Iki mau do nanggap apa iki mau? Do nanggap cangkem kula. Tak kira nek kesenian tenan. Sebelum cangkeme Petruk. Ngantos-antos, Ndara. Wah,
jajalanan Sukertaning Bawana. Wah, dal. Pancen ora iso disangga enteng. Kowe ngembe karo Prabu Jayeng Logo. Tiban pusakaku. Kiai Candra Wirayang ora jebol Cacamaja tuntang Nalendra Prabu Jayeng Logo barang. Ora kalah karo sapa-sapa. Ora tak tembangke kok ora wungu. Bareng tamatke ning dodo kok ning getihe. Iki napa Gus? Ndara Janaka. Bondo kowe. Ayo. Petro, kowe kena ngopo? Omong sing cethuk. Aja kaya bocah cilik kowe nangis geru-geru ya kene. Menengo Petro. Nggih. Wis gek tangi. Sampeyan kira tau nuthuk kula lho. Niki kok ketegelen sing buat-buanter banget. Boyo truk meneng matur sing apik ngontene ra apa-apa kok dadak nuthuk barang. Lha niki wong tuwa lho, Dek. Napa? Dudu aku. Sinten? Bagong. Ra ngawur. Ora ngapa-ngapa kan utus apa ta kowe iki sine tumbak cucuan. Karang kajempel geger kok isih ngedu anake Semar. Sing ngene, Gong rene. Rene. Ngapa ya, Mas? Mas apa? Kowe nuthuk ndasku. Nuthuk ndasku to kowe. Sing ngomong sapa? Ndara Janaka, Bagong. Aja gawe ribet ngaku wae. Mbangane aku sing baleske tak pecah ndasmu. Heeh. Ono kawan Petro. Nggih, matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lepat atur kula Diagung Pangasami. Iya Petro ora dadi ngopo. Peperangan geger to lho. Iya, geger piye? Ndara Werkudara majeng mbelani Bapak Semar Cajeng diboyong dening Prabu Jayeng Logo. Wah, tandange Ndara Werkudara mboten kanten-kantenan. Nalika semanten jawah kantaka terus kula tembake Ndara Werkudara jumeneng malih, majeng malih. Ning mboten ngertos sangkan paraning bilai.
Ndara Werkudara kenging pusaka dadane rah ndlewer saking sak lebeting dada terus kula mlajar wadul kali Ndara Janaka. Iya. Werkudara piye? Wis dibondo kali Prabu Jayenglogo. Terus Janaka Ndara Janaka kowe majeng. Prabu Jayenglogo, ayo kakangmu la bondo war milani. Prek. Prek kuwi apa? Ndara Janaka ngantem Prabu Jayenglogo. Dies klekar candak meneh. Antil meneh dies blamsar. Terus Ndara kanu Sinuwun Jayenglogo nglepaske panane. Ndara Janaka kene gendodho sep ambruk. Ndara Janaka saniki pun dibondo. Dilebokke teng Pakunjaran. Kula mun jatuh kesanipun Sinuwun Prabu Darma Kesuma sinuwun. Ya jagat Dewa Bathara. Yen to pancen kaya mengkono Petruk mbok menawa Janaka lan Werkudara wis pinesti kudu tekaning pati. Ya wis kowe ngerti apa ora yen pati uripe menungsa mau gumantung marang sing gawe jagat. Ampu adikaya ngapa yen wis pinesti kudu tekaning pati bakal sewu dalane. Muga-muga Janaka Werkudara upama tekaning pati tinampa ning kasuwargan. Piye iki? Kok ming nyemineh cilemecene nyemineh. Muga-muga tinampa ning kasuwargan. Kok ora nesu ya, Kok? Wah, angel kuwi. Kuwi nesune angel kuwi. Aku iki bojone dijaluk wong dikekke. Ratu sing pancene ikhlas lahir batin aja kok bojone pati uripe dijaluk karo sak pepadane urip. Waton nggo kabagyaning wong liya pati uripe dikekke kok. Ratu gedhe putih. Ah iya, ning saurarane kudu digawe nesune. Menek Sinuwun Radawana suwi malik buta mburimu kuwi. Endi tenan kowe? Aku ki ngomongke. Kok tak kira ana buta tenan. Kaget aku. Wong nek orang larani kakangane kok gedun lho. Amping kagete kok sikile mancal bangkean ora. Sorry ra. Panjenengan mboten duka. Petruk wis dadi pestine dhewe-dhewe. Wis aku ora bakal piye-piye. Mbok menawa wis kudu mengkono lakoning Janaka lan Werkudara. Ndak borongake kelawan kowe. Piye mbonmu ngrampungi ratu kae mangsa boronga wong sing arep diboyong bapakmu. Oh nggih mpun. Ya Kang ya. Luweh. Wis kentekan akal aku. Ratu kok adine dipateni mungsuh kok mbok menawa pestine mbok menawa kekakep gawe sing kuwasa. Iya kuwi. Negara lek arep tentrem piye nek carane kaya ngono kuwi. Ratu Boyo nesu apa piye tak weruh sampeyan iki nesu piye ngono lho. Sampe ayo gong terkena Indomaret. Golek kerokan jenggot. Apa kuwi? Wis ora kanggo bablas nek cara aku. Ana carane ngono kuwi teneh dulure entek kabeh. Sampeyan ora nesu bablas. Wah, wis ora masuk nek cara aku ora masuk. Kisanak Prabu Jayenglogo. Iki Prabu Puntadewa. Iya dasar kepara nyata. Apa pancen kowe ingkang mateni Janaka lan Werkudara? Dasar kepara nyata. Weh, nek to. Ih kowe. Ngopo iki, Gong? Aku bengok iki nuntun Puntadewa iki kaget. Kowe digapake kowe. Digajul cangkemku ning lirih. Ih kowe ngono ya. Aja ganggu kowe senengane ganggu kok ora. Yen mancen kaya mengkono sing. Mboten ngerti wong sing ngerti kowe kaya le. Heeh. Sampeyan percaya kali kula. Ndara Puntadewa ya kepikut dening
Prabu Jayangloka. Wah, keparat-parat cacat seperti kon piye kaya apa ratune tandangane legane. Balas. Iya. Nek ya ora ngono kuwi carane, Truk. Balas kondur nganggo teklek. Tatu endasku. Ora sengaja telek. Sengaja wae ora sengaja apa. Wong ketok kowe mulane ket mau kok nyeseki glugu. Digawe karet nggo gawe ceklek mban nggo bales aku iya. Dem-deman kowe. Ngerti kok. Endol. Syukur kowe sikile dengklang kok arep ndang. Tak endane malah gegeblak kowe kamu. Hati-hati lho, Tru, musuhe abot tenan iki. Ndara anu Baladewa ditutke gong diawasi. Oke. Maning jajaran sekretaning bawur iblis anak. Wah, ngewa-ewake tandangmu. Wah, kaya iso wani ndelat mesti abang mencawes klingen. Kowe mikut para Pandhawa kake. Baladewa bandanan. Wah, klinge panjang kamu kelakon mati dening piye? Kelakon mati dening aku. Kuwi mateni Baladewa. Kowe ngerti ora? Iki ratu ingkang ora tau nante mambu penantang. Kowe nantang Baladewa sasat, kowe nantang Sang Hyang Yangadipati dewaning pepati. Pengen ngruput modar tinjungake nyawamu kowe. Sigra ngliga Kyai Candra Wirayang parandening cipta Sang Begawan Jayeng Loga mboten nedya mejahi nata Mandura parandene nedya damel wiranging nata Mandura jumlorot Kyai Candra Wirayang kenging dadaning nata Mandura nalika semanten salah kedaden wujud Sardula kagiat sangya para Panakawan wau. Jajalan sukertaning bawuh iblis lanat. Wah, nibake panah tanpa taliwara kowe jiring gedhe wedi mati. Petro aja parangi ngarepanku mikira. Patrajange ratu kae. Ben. Apa? Ora krasa kowe iki. Kok aku matur kok isih apa? Sampeyan mboten kraos. Lho, krasa ngopo? Lentuk nanti ya, Tru? Lentuk nanti tempemu iki. Ku nek ora ngerti masalahe takon sik to, Gong ora seneng nanti. Sapa ya? Kowe tak omongi mesti kaget le. Iki kok lelakone kok matumpa-tumpa kaya ngene. Ngapa ya aja nang mati Semar. Aku kuwi ratu lah kok dadi wujud Sardula kaya mengkene. Merga kena pusakaning Jayeng Palugon mau. Mancen ora kena disangga entheng. Ndara-ndara kula ilang dibondo kalih ratu sabrang nika wau. Sampeyan wujud Sardula, Semar. Aku ora perkara nggonku wujud kaya ngene.
Ning aku ora bakal bisa bali marang negara Mandura. Yen aku ora iso bali kaya wingi Semar. Saged ampun kuwatir. Niku ming daya kemandening pusaka sing jeneng walating pusaka menika mboten slaminipun gesang, ora kaya walate sing gawe urip. Nek pancen tandurane ala, walate mengke ya bakale nek sing nibake sing gawe jagat niku biasane slaminipun gesang. Yo. Ning nek niku ming pusaka sing ampuh, ora bakal selawase sampeyan wujud kaya ngono. Ampun kuwatir enten seranane. Seranane apa? Sampeyan manggoleki pakunjaraning Pandhawa teng pundi? Sinuwun punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka niku dipikut mungsuh. Nek sampeyan iso ngluwari, kula mestheke sampeyan iso bali kaya wingi wujud nata Mandura. Apa tenan ngono? Nggih. Ning kepiye nggonku bakal goleki Semar yen to aku mlebu Karang Pradesan mesti dioyak-oyak dening kawula Karang Pradesan. Yen aku mlebu ngalas yen ketemu karo satu gawak liyane mesti aku gelut karo satu kewan liyane mau. Kula kanteni anak-anak kula. Nolo Gareng, Petro Bagong kowe ngetutno macan iki. Aduh. Piye, Tru? Manut aku ki wong Mbak Abdi didhawuhi ya manut. Piye, Gong? Aku nganu aku awakku ra penak, Tru. Awake ra penak. Saploke Ndara Baladewa dadi macan lho aku gregesi asli. Ki mau karijen karo Bapak Arjen Bali, pengen kerokan kok malah ngetut-ngetutke. Kono aku masuk angin duduk. Piye, kowe kelangan lho terus nek nganti ana apa-apa? Nek nganti engko Ndara kok anu Baladewa ora tok tutke, iki nyemelangi, Gong. Wah, tenan lara awakku. Bagong, wong waras ngaku lara, muga-muga mandya ucapmu dhewe. Kowe lara slawas, cangkem memer. Wong tuwa ora tatanan ora. Lara ora, sehat. Kok muni masuk angin, wis keluar dari belakang. Wong tuwa nek nyepatane. Kene wedi ro Bapak. Wedi Semar ki dewa. Nek mandi ucape masuk angin seumur hidup, gawe aku jek akeh. Iya. Wadhake sesuk isih pentas ning piyungan barang masuk angin mau Semar ki nek omong cangkeme ora dodonge ora. Karo Bapak kok nyangkem-nyangkem ku ya men dhewe ya teger anak kok. Mula aja sok ngaku lara, aja sok ngaku masuk angin nek awake waras. Engko ndak diamini karo wong akeh kowe ngrekoso. Sehat. Tak gedhek cengelmu tenan. Lho bapane yang gedhek cengel ora. Pun mang ditulke anak-anak kula. Yo Semar. Anak-anakmu tak gawa. Nggih, pun. Lah kowe piye? Pun to. Kula wis gerang. Kula wis tuwa. Kula ngerti srana napa sing kudu kula lakoni. Yo, aku manut karo kowe. Nggih, Mang. Nolo Gareng Petro Bagong macan iki derekno Ndaramu Baladewa. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, ngetoke. Yo Rang yo, yo Trayo, yo. Lurah Semar Badranaya sigra mendhet sumping Lombok Abang den banting wonten ing Bantala ical wujuding sumping Lombok Abang ana Lurah Semar Badranaya ingkang ora genggang sarikma citrane.
tata wis dikeparengake dening sing murbeng jagat. Kowe kedadian saka Lombok Abang. Semar. Nek eneng ratu sing tekan kene arep mboyong karo kowe rasah selak, kowe rasah kumbi. Manuta. Dikapak-kapakke ya manuta, mendha ora ngerti nek kowe kedadian saka Lombok Abang Semar. Wong pinter ngaku wong digdaya kowe mungsuh Prabu Jayeng Loga kentekan ngakal. Bendara-bendaramu kabeh wis kepikut pancen kuwi ingkang ndak karepake lan dadi niating Prabu Jayeng Palugun. Kejaba kowe Pandhawa kudu tekaning pati, kowe ya kudu mati. Lah boyong marang papan panggon aku tak dadekke tumbal dina iki. Yo, Ndara Baladewa kae ditutke kae. Wis mulai jumeneng kae wis aong. Kae wis arep mlaku meneh kae terus. Heeh. Engko ndak malah mangani wedhus ngene tanggane. Ya ditutke ya, Tru. Yo. Kur dasare wis jam 3 iki. Engko ndak kentekan wektune, Tru. Yo ditutke rek. Lang-lang dia mangu kong. Pripun Den? Kersane ajeng tindak pundi? Nggih Gus, kersane ajeng tindak pundi? Jumbuh karo dawuhe wong atuwamu lho Garing Petruk apa dene kowe Bagong. Aku kenen ngupadi menyang endi dununging para Pandhawa. Yen aku bisa ketemu lan para Pandhawa mestine bakal bali kaya wingi wujudku. Ora wujud macan kaya mengkene. Nah, monggo dipun mantengaken pangestinipun Sinartan Pambudidaya. Kula kinten nek panjenengan nyuwun dhateng kepurihanipun Gusti, nyuwun supados enggal dipun damel kepenak utawi damel gampil anggen panjenengan badhe pulih kados wingi uli Gusti tartutu mboten badhe kendel. Nggih. Kula derekke teng pundi mawon. Pun sampeyan ampun kuwatir kula jagani Ndara. Yo. Tutno laku jantraku mlebu teng alas monggo kula derekaken Ndara Baladewa. Monggo Gus. Putra Pandhawa tata kanthi saya. Oh.
Astunama sidam karing bawana langgeng. Ismaya swanane ngabiyantara ulun mongko tanpa ulun timbali apa to kang dadi wigatinira Ismaya. Nuwun sewu ulun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Ismaya Luntompa karya Bumbung Tyas ulun. Ora liwat pangestu untaman ana Ismaya. Nggih kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Apa to kang dadi wigatine kita sowan? Kekilapan menapa paduka pukulun? Ngertos dhateng mobah musik ing manah kula. Teka sampeyan dadak nyuwun priksa dhateng ing abdipun Ismaya. Iya. Lamun kita wis matur kang kaya mengkono, yektine ulun kang kalambatang kelawan legetaning ati kita Semar. Nggih, monggo kula semanggaken. Sayektine kita bakal mutah kelawan Jawata utamane kelawan panjenengan ulun nggonira bakal minangka dadi pangareping para Pandhawa ambangun negara Ngamarta teka dina samengko Pandhawa malah kena pacobaning dewa ingkang wujud Nalindra saka tratah sabrak satemah para Pandhawa ilang kapikut dening mungsuh Semar, kula wonten dawuh. Kita kuwi nadyan derajate ngaceplik nanging kita kuwi titising Ismaya. Wayah ulun. Kita minangka dadi ganeping Jawata nadyan to kita mapan ana ing jana luka. Mula sak cipta kita dadi sak sediane kita bakal ana. Apa ingkang kita ngendikake sarta kita ucapake sayekti bakal kababar dadi kasunyatan jumbuh. Lawan nalika kita sak pejagong lan para Pandhawa nalika padha ngrembug gone bakal mbangun negara Ngamarta kita ngucapake lamun kanugrahan bakal bisa ginayu yen to Pandhawa bisa ngrampungi pacoban sabab antaraning kanugrahan lan pacoban mono tekane mesti bareng lan ora bakal bisa dipisahake ya mung jalma pinilih ingkang bisa ngrampungi pacoban sayekti bakal nampa kanugrahan kita isih kelingan. Nggih. Kula tasih kemutan bukulun lajeng apa ingkang dadi ucap kita sayekti kababar dadi kasunyatan. Kanthi kaya mengkono nadyan kita mutah kelawan Jawata. Jawata mboya bisa tumindak apa-apa. Sabab pacoban mau yektine adile mung kudu disandang sarta dirampungi. Mula Semar aja pisan-pisan katon ringkih kang dadi ati kita. Aja katon banjur sumendhe marang panguwasaning dewa nanging budidaya supaya samengko pacoban iki mandhuk marang para Pandhawa bisa ilang ya saka kita. Dene urane ya kita ingkang kudu tanggung jawab Ismaya. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung nggih kita sagu dipun selak ana tanpa guna pancen iki dadi kewajiban kula kudu kula ingkang ngrampungi lamun kita sagu ngrampungi pacobaning para Pandhawa sayekti kita bakal dadi pamomong sejati Semar Tampanana wahyu pamomong ingkang bakal ulun paringake kelawan jeneng kita Ismaya bisa momong sangya para Pandhawa lan momong kawula Ngamarta lan momong kawula Karang Kadempel. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sasampunipun nampi kepareng kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka surti ting ati-ati duga-duga digawa Ismaya. Purna Yayi. Lho, iki Yayi Prabu Kresna inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten kula wau kula ngoncati peperangan.
Ana kula sampun mangertos bilih kekiyatanipun Nalindra Sabrang menika kala wau mboten saged dipun sangga enteng. Yo, ngantipun Kakang saling wujud dados dadi wujuding macan nganti iki bisa ngluwari para Pandhawa. Syukur-syukur. Sakniki pripun sinuwun? Kakang Semar Jumbo kan ngendikaning Sang Hyang Padawenang. Ya mung Kakang karo aku ingkang kudu ngrampungi perkara iki. Ora Kudala. Nggih. Mbah arep utawa Yai Aji kadangmu sepuh iki gendongen kondur nyang Karang Kadempel. Yo. Kula Koko Prabu Janaka ngrasa melu-melu iki dadi kewajibaning pun Kakang ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Nggih. Nderekaken Yai Aji kondur dhateng Karang Kadempel. Lah Ratu mau piye? Kula ingkang saged tanggel jawab Koko Prabu. Kelap-kelapaton lerekin sanging risang mawe gandrung. Wah, Semar wis kelakon tak boyong. Waduh, nderek mangayu bagya sekethi jumuruk wadya bola bekas anjim setan ing mapan ning dandang mangure dina samuka bakal mangan daginge Semar. Iya, lajeng kepareng paduka ora bakal gawe macak cokote jangkane Semar gantenganing pati. Harus maring jajalan. Wah, lah kok jebul diapusi karo Semar. Ilang wujude Semar Batraraya mung wujud lombok abang sumbine Semar. Amuk leganing atiku. Saka kene klecang-klecang ngapusi Prabu Jaya Balukon. Wah, Clorong Candra Wirayang mati dening aku wis Semar. Piye Pak? Keneng Pak? Ora. Ngempit nang kelek. Ya syukur mak trata Pak. Piye Pak? Keneng ora Pak? Ora. Waduh mbok mau keneng, Gus. Bagong iki lambene ora, bapakne kok malah mbok mau keneng. Petruk panah iki ora sebaene, Petruk. Panggraitane kaya menungso. Lah kok dadi tak sikep kaya ngene kok isih jolo-jolo kepengin ucul saka tangane Semar. Lah pripun dewange napa pripun Pak? Rasah tak tandangane dhewe ya. Wah. Lah tenan. Sopo kae Pak? Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala kok. Waduh, Bathara Kala. Waduh.
Bathara Kala. Waduh Bathara Kala. Kowe nek niat metu ngono raup kono. Mengirokke omongane Kakang Surandida. Aku melu kaget melu kok seneni ora. Lho, Bathara Kala. Bathara Kala kok. Iso meneng ora iki culek mripanmu. Ya wis. Nek ora kanggo. Terus iso carane ngalahke Bathara. Sinuwun Darawati datuli tindak mrene, nggih. Wis Petro, mbon. Ning endi? Ning mburi sampean. Sinuwun Darawati. Wong ngono dilinu. Ana sasmintan ingsun jagat paisane Bathara. Edian. Wah, tandha tenan Truk yakin. Asli karo letong iki mambu iki Truk. Karo letong mambu iki ora. Petra wong edan ngono. Sinuwun Darawati, Petra ana apa tindak mriki? Iya. Niki nek mboten sampean sing temandang mboten ajeng rampung. Merga kala niku wedine mung karo Wisnu. Nek Wisnune ora ketok kalane ngambrang-ambrang teng jagat. Darawati lho aja mbok sawang Ratu Darawatine nanging sawangen aku iki Sang Hyang Bathara Wisnu lho Bathara Wisnu iya kowe tau tate kapok lan nyebut teluk karo aku duk nalika semana kelingan ora aku tau tate maca srandring awakmu wit saka bebathuk nganti jejempol sikil kuwi ukara caraka balik apa perlu tak sebutke meneh wah mati aku aduh njaluk ngapura yen kowe njaluk ngapura tak ngapura ning Baliya aja ganggu gawe wong Karang Kadempel Bathara Kala kowe dewane Ngangkara kowe dewaning tumindak sing ora becik aja malik paningalih kawula Karang Kadempel luwih-luwih sanak kadang mitra kawruhku sing lenggah ning temuwuh sakiwa tengene kene Bali men kene tentrem ayem rukun lan tansah majinamadan daya dinayan aja mbok gori-godho ya aku njaluk pamit pusakaku ilang tak kedhepake